ketok ayu banget. Apa tak selir kok panjenengan banget mawon? Sakjane aku sing dadi permaisuri. Wis ngerti aku iki luwih ayu, pinter. Sakjane Baginda milih aku dadi permaisuri. Wah, selir ketok apa-apa. Apa kowe jenenge Cinderlaras? Yo, aku jenenge Cinderlaras. Ono apa? Kowe ditimbali karo Baginda. Ayo. Ayo. Ono Joko sing rupane bagus tenan. Oh iya, rupane bagus tenan. Ayo sekarang. Alhamdulillah le menang mana kon le hanya paling top marco top itu. Wala Michael pun gak sekal kalau BTE hari ini. Oh, bocah kuwi wangi tenan yo, BTE daerah kene. Nanging BTE ketok kuat kan gede tenan nggih. BTE bocah kuwi sangar yo, kedelan kuat. Pancen BTE bocah kuwi arep didu karo BTE raja. Tuanku Cinderlaras, pemain yang tengah alas, mata dan kodong kamel, Bapak Raden Putra. Ing jaman biyen ana salah sijine kerajaan jenenge Jenggala sing dipimpin Raden Putra. Dheweke didampingi permaisuri sing becik atine lan selir sing ayu rupane. Nanging selir Raden Putra duweni sifat iri lan dengki marang permaisuri. Dheweke ngrencanakake tumindak ala tumeka permaisuri. Permaisuri. Dino iki kowe ketok ayu banget. Ah, Baginda iso ae. Niki gawan saking jabang bayi sing kula kandhut. Piye kabari jabang bayi sing mbok kandhut permaisuri? Nggih, alhamdulillah saya sangat Kanda. Kenapa to selir kok panjenengan merengut mawon? Sakjane aku sing dadi permaisuri. Wis ngerti aku iki luwih ayu, pinter. Sakjane Baginda milih aku dadi permaisuri. Ora malah dadi selir. Wah, selir ketok apa-apa. Kandel, sini tak kan. Ana apa sih Pate kok sajake penting banget? Iya Pate, ana apa? Selir kalian nek cara jalan yang ngurus. Loh, masa selir duweni sifat sing kaya ngono? Iya Pate, masa? Betul men aku. Tabib, Sini kau tahu Tuan Putri. apa kowe iso ngewangi aku? Nyawangin apa tuh Tuan Putri? Aku wis bosen dadi selire raja. Aku pengen dadi permaisuri. Mulane aku pengen nyingkirake permaisuri saka istana iki. Aku bakal apen-apen loro sing disebabno amarga ulahe permaisuri sing sengaja ngeracuni aku. Nggih Tuan Putri. Ya wis, saiki nang raja kandhanono yen aku lagi loro. Nggih Tuan Putri. Perintah panjenengan kula ke sana. Iya, ya wis tidur ae. Sini kau tahu Baginda Raja. Ono apa, Beb? Kula badhe sanjang. Saniki selir gerah. Ning endi? Saniki ten kamar Baginda. Yo, tenang krono. Nggih Baginda Raja. Selir. Apa awakmu? Raimu pucet lan kepate-pate karo rai sing kebasian. Mboten ngertos Baginda, nanging awak kula rasane loro kepate-pate. Tabib, coba periksakan Selir. Nggih Baginda.
wong sing racuni wedani selir Baginda. Wong iku ora liya permaisuri. Apa? Aku ora ngira permaisuri koyo ngono. Ya wis prajurit, ayo balik ning tahta. Wonten apa Baginda? Apa kowe sing ngracuni selir? Boten Baginda, hamba boten ngertos napa-napa. Hamba ora tau ngracuni selir. Ngapusi, minggat to saka istana. Ampun Baginda. Patih. Kau minggat permaisuri. Ampun Baginda, ampun. Patih ndang nggawa permaisuri sing lagi ngandhut kuwi manyang alas Purwa. Dayang-dayang ngetutake latih patih kuwi. Nanging prajurit sing bijak kuwi ora arep mateni. Rupane prajurit lan dayang wis meneni arep olone selir Baginda. Patih lan dayang-dayang banjur lali menyang kerajaan. Sakwise pirang lerang wulan ning alas lair anak permaisuri. Bayi kuwi diwenehi jeneng Cindelaras. Cindelaras tumbuh dadi sawung anak sing cerdas lan bagus. Pas lagi dolanan ana alap-alap nyeblokake sawutir endhog. Loh, beci tenan alap-alap kuwi ngekei ndok nang aku. Apa boleh? Sakwise 3 minggu endhog kuwi netes tuwuh dadi pitik jago sing apik lan kuat. Nanging ana siji keajaibane, unik luruk pitik jago kuwi beda saka liyane. Tuanku Cindelaras, omahe ning tengah alas, atape godhong kramel, bapak Raden Putra. Rino le. Nek wani dun pitikmu karo pitikku. Pitikku iki wis tak kei nutrisi. Wis pasti kuat iki pitikku. Ya Pak, masih petik sampean dikei nutrisi, aku ora wedi. Pasti petikku sing ganteng Dewi bakal menang. Oh, bocah kuwi wani tenan ya ngudu pitik ing daerah kene. Nanging pitike ketok kuat lan gegetengan nggih. Iya ya, nek didelok-delok sih kayake duduk pitik biasa. Iya. Alhamdulillah le menang maneh kon le, anjuran sing paling top markotop wis. Wala Michael, kon gak sok kalah kalau pitike arek iku. Jen tak akoni pitikmu kuat lan gagah. Sun nggih Pak. Wis lanjutno perjalananmu nang istana. Nggih, kula pamit rumiyin. Pitike bocah kuwi sangar yo, gedhe lan kuat. Pancen pitike bocah kuwi arep didu karo pitike raja. Aku mbadek pitike bocah iku bakal menang musuh pitike raja. Iya, ketoke sing ngono. Sing sabar ya Michael. Prajurit, Rinio. Nggih Baginda wonten napa panjenengan nimbali kula? Aku krungu ana cah nom duwe pitik jago lan ra iso tertandingi. Saiki, kon rene cah nom kuwi. Tak tandingi karo pitikku. Dipun dawuh Baginda. Petikku sing ganteng dhewe. Canom. Apa kowe jenenge Cindelaras? Yo, aku sing jenenge Cindelaras. Ono apa? Kowe ditimbali karo Baginda. Ono apa Baginda? Boleh aku. Pitikmu ape didu karo pitike Baginda. Nggih, siap. Yus, ayo bel aku. Mbak yo. Kae lho, ana Joko sing rupane bagus tenan. Oh iya, rupane bagus tenan. Ayo diparani. Ya, ayo dibarani. Meja bagus, arep menyang ndi to kowe? Aku arep ning Rojo. Sampeyan iso ngeteraken aku. Ning Tape Rojo. Ya, ayo.
Baginda. Awakmu jare sing duwe PT jago, kuat lan gak tertandingi. Nggih, bener niku kula Baginda. Ayo didu karo PT-mu. Nggih, kula purun. Nanging kula wonten satunggal syarat. Menawi yen pitik kula kalah, kula purun sirah kula dipanjeng. Nanging yen menawi pitik kula menang, kerajaan Baginda dados kagungan kula. Wah. Yo, tak terima panjaluanmu. Siap Baginda. Kukuruyuk, tuanku Cendalaras, omae ning tengah alas, atape godhong kramel, bapak Raden Putra. Cendalaras, apa bener sing diomongno PT-mu iku? Nggih, Paduka. Kula putrane jenengan. Nang ndi ibumu? Sakniki tasih enten ten alas, Paduka. Ya wis, ajain rene ya ibumu. Sendika dawuh, Paduka. Barengan karo kuwi, dayang-dayang cepet ngadep lan nyeritakake kabeh kedadean sing sak benere wis kedadean ing permaisuri. Yo, aku percaya. Selir! Selir! Sindika dawuh Baginda Raja. Pati, Sendika dawuh Baginda Raja. kau minggat selir saka istanaku. Aku wis ra sudi muahno selir nang kene. Nggih, Raja. Sik celnaku. Mboten napa, mboten kula Baginda Raja. Niki, dayang niki sing duwe rencana niki. Mboten Baginda, mboten saestu niki kabeh rencanane selir. Aku wis gak percaya. Pati, kau ngali selir lan dayang. Kau minggat nang hutan. Nggih, Baginda. Ampun Baginda, mboten kula. Mboten kula Baginda. Patih banjur mbuwak selir ning tengah alas. Dewi, Cendalaras nang ndi ya kok ora tau ketok? Lah ya nang ndi bocah ganteng iku? Bocahe lagi. Percaya lagi karo aku saiki. Dinda, pangapurane yo, aku ben gak ngrungokke omonganmu. Ayo, saiki mantuk ning kerajaan. Nggih Baginda. Raden Putra, Permaisuri lan Cendalaras urip seneng ing kerajaan Jenggala. Nalika Raden Putra wis mangkat, Cendalaras ngganteni Raden Putra. Dheweke merintah kerajaane kanthi adil lan wicaksana. Cendalaras nduweni permaisuri kang ayu lan atine apik. Roll.
ben gak mlaku. Action. Indang Melayu. Aku badek PTE arekku bakal menang musuh PTE Rojo. Aku duwe keinginan gawe nyingkirake permaisuri saka istana iki. Aku bakal pura-pura lor. Kat. Apa? Apa awakmu? Raimu pucet. Lan Sini kau tahu Baginda Rojo. ono apa, Bit? Kula badhe sanjang. Kula badhe Ini sifat sing kayak ngono. Iya, Pate mosok. Jenama kamera langsung. Action. Dewi Cindelaras nanti ya kok ora tau ketok. Lah iya, nang ndi bocah gantengku. Bocahe lagi. Bocah lagi karo aku saiki. Dinda. Pangapurane nggih. Aku orang ngrungake. Udah takon. Duh ya. Ya Allah. Yo, pesan. Capek. Ya begitu. DOS, dos. Bingung. Biadab. Ngeten. Katel kabeh. Kontain. Maler. Kudanan. Ayo Mas. Asik. Ngaret. Ngaret. Action. Dinda.